nonton carane kepang nguri-nguri kabudayan yo nonton carane kepang colali salat sembahyang yo nonton carane kepang colali salat sembahyang otok kowok bang rambutan ora modok rebutan otok kowok bang rambutan ana jaran kepang uri-uri kabudayan ayo nonton jaran kepang colali salat sembahyang ayo nonton jaran kepang uri-uri kabudayan nonton jaran kepang uri-uri kabudayan ayo nonton jaran kepang colali salat sembahyang yo nonton jaran kepang uri-uri kabudayan yo nonton jaran kepang colali salat sembahyang jaran kepang ore-ore kabudayan yo nonton jaran kepang colali salat sembahyang nonton jaran kepang ore-ore kabudayan yo nonton jaran kepang colali salat sembahyang ôi bị đỏ họ ơi ôi ôi họ ơi bị đỏ ơi ôi họ ơi bị đỏ ôi họ ơi bị đỏ nonton jaran kepang ore-ore kabudayan yo nonton jaran kepang colali salat sembahyang yo nonton jaran kepang ore-ore kabudayan yo nonton jaran kepang colali salat sembahyang
Tung tak tung selepak. Heyek heyek, heyek heyek, heyek heyek, heyek heyek, heyek heyek, tung tak tung Selep jengking nih jengking Mas. meneh. Sik rodok suwi sik ya Mas. Mengambekan. Yo ket mau ke ambekan kok. Mimi ora iki, Mimi ora Mas. Mi apa iki? Mi apa? Sing seru. Aduh duh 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 duh. Ireng-ireng motore kanceng Yo. gawa mrene tak supirane Iya. yen wis seneng aja mong mandeg Iya. golek ana endi omahe hae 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 Oh, oh. Nonton ajaran kepang uri-uri kabudayan. Ayo nonton ajaran kepang aja lali salat sembahyang. Foto kowok bang rambutan.
sembahyang cilik ora modok gede go rebutan nonton acara kepang celali sholat sembahyang yo nonton acara kepang uri-uri kabudayan yo nonton acara kepang celali sholat sembahyang foto kowok nang rambutan cilik ora modok macana gede go rebutan kowok ora modok bangsan cilik ora modok basana gede go rebutan Oke, matur dumateng para pamriksa seni jadilan. Menawi Bapak pungkasan ingkang sampun paripurna, mugi kula panjenengan sami tansah pinaringan rahayu rahayu.